padha lanange dirangkul ora apa-apa. Cik ro lu ya ngono. Ya Allah, masih mamping. Masih lama gak Jum? Yo kene ta Gur. Piye kok malah? Jenengan nggih mboten kula bedakne tetep kula dongakne. Nggih, matur sembah nuwun ngaten menika lho ingkang kula remeni saking panjenengan. Kula adil ta? Nggih. Adil. Jenengan ingkang tansah pinaringan sehat. Amin pangastunipun. Pinaringan berkah. Nggih matur nuwun. Awet ayu. Pangastunipun. Lepas soparane jembaro kubure. Ampun riyen. Benjing. Benjang, Nggo pirang puluh taun. Nggih, benjang malih. Tasih dangu nggih. Nggih jenengan tetep kula dongakne panjang umur Mbak Amin Mimin. pangastunipun. Dadi wong sak donya mati kabeh jenengan sik urip dhewe. Dadi wong wis dorane kowe kelap-kelip dhewe. Yo aja to Pri, yo cukup umur ngaten kemawon nggih. Cukup umur. Nggih. Apa gunane umure dawa nganti pirang atus lek mboten sehat nggih ta? Lah, Sing penting napa berarti? berarti ya sing sehat. Oh, sehat to lek ora laris. Oh. Cukup, mboten kudu laris sing penting cukup. Bedane apa? Sugih kali cukup. Nek wong sugih niku mesti cukup. Ning nek wong kecukup mesti sugih. Contone. Contohnya ngeten, nek wong sugih urung cukup hawane mung kurang dan kurang. Murka ngangah-angah sing kudu hak milike. Ning nek cukup pandai bersyukur. Kaya kula ki ndek bojo siji wis cukup. Nek pengen tumbas, tumbas daharan, tumbas daharan nggo kuliner. Lambe ratimu ra padha kowe men. Tumbas daharan. Sik ta, wong lagi metu nyuluke wis min lho kowe iki. Mbak Mimin lah aku lek ngurmati nganti kaya ngono iso. Lah nek nang omah kulinane lek sukimen ngoten. Ya aja mirang-mirangke ngono kuwi. Apa Mbak Apri asline jenenge apik to? Alah jenenge Panut. Panut Wibisana, nek teng omah bengkel ngetap polisi itu sampe ditap kali Apri. Ya. Walah Nut, Panut. Iki jenenge imut. Imut beto. Imam dan Panut. Imam ki sing ditocos, sing nyaran kuwi. Layak wit sore mau Mas Imam sing nabuh ki le ngangge beskap bingung ae wut ae. Mergo ajeng ketemu kalian jenengan to Mbak Apri. Arep petok aku brewoke dicukur. Dibabati ora. Dibabati. Nek kaya Kalonjono ya dibabati ora nggih. Lho, sing penting nek wong nyambut gawe iki bener nomor siji golek duit mau bener golek sandang pangan. Tapi ada yang lebih dari sekedar uang, kenyamanan hati. Nggih to. Coba kowe nyambut gawe dibayar akeh, ning bosmu juraganmu gualak, rung rampung gawe wis diperintah meneh, ulate buket apa kowe nyaman. Ning kowe bayaranmu jane sak madya umume. Jelas ketemu sing tok tresnani, kancane penak, dadi ternyata kenyamanan hati niku ya penting. Oh. Dadi sing pertama kudu nyaman nggih. Nyaman. Dadi dhuwit iki mboten nomor siji nggih. Mboten nomor siji, bisa menjadi nomor 10, nomor sekian. Karo Pak Jarwo sisuk-isuk mboten disangoni, sing penting atine nyaman mboten masalah nggih. Lah kula Pak Jarwo menika mesem guyu pun mongkok ati kula kok. Waduh. Mongkok lho. Ternyata dengan bertambahnya usia, nyon wong wedok iki pikirane wong ayem dimengerti. Sing wedok iki sapa? Hamba. Nyon pangapunten Pak Jarwo, kalau kula mboten salaman kalian panjenengan kok nyon sewu kirang sopan kok mboten. Kula katemben santun busana, nek tak unggahke wentisku ketok, heeh to. Nek tak dukke payudaraku ketok. Lah ya kok dadi nyon sewu kula mboten payudara apa ngabrakan isi kanebo kok payudara. Nyon pangapunten kok anu Mbak Mimin kok ternyata sombong. Nyon pangapunten saestu mangke salamanipun dipun rapel nggih Bapak. Aku lho wis foto kali Pak Jarwo. Mau Pak Jarwo arep nyerak ngenten iki. Mosok jenengan iku lanang, Mbak nggih. Napa ditiliki pripun, Pak? Aku yo. Ayo mungkin menipu lho, Jas. Lho, ndongake warga Macanan. Warga Macanan kula dongaaken mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah, tutuk momong putra wayah. Ingkang sekolah nggih pinter ingkang sekolahe, ingkang olah tetanen mati tikel panenipun. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Amin. Anake nek metu lanang dadi lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok tenan. Tulen. Aja kaya kowe. Kowe. Nek aku lho jek motok lho. Halo. Body language-nya lho. Motok apane Sex appeal-nya lho. Sex appeal anggar bar wayangan kok
bokong kok iso ting selampir. Dipeme. Ning ya sungguh sarana lho. Ning jenengan kudu matur nuwun karo Pak Jarwo. Pripun? Matur nuwun kali warga masyarakat Madon gitu. Dikhususke Dikhususkan. ampun khususan lho. Mboten. Kudune lek umume lho, nun sewu umume piyai kadung jenengan lek turun dalan nggo icik-icik ngoten nika to. Ratin. Ning kalian Pak Jarwo dipun mulyakaken minggah wonten pepanggungan dados bintang tamu untuk menghibur warga masyarakat ing Palalat dan Macanan. Tegese Pak Jarwo memanusiakan manusia yang mempunyai karakter walaupun beda. Sembah nuwun nggih Pak Jarwo. Jarwo sembah nuwun. Nggih Kaya sampun kesiram banyu sewindu rasane bri aku ya Allah kaya moto sembah nuwun Pak pun siram banyu waki. Pun ngokeni batang nenten iki Pak. Kok batang lho. Oh sembrono. Iki ugi kerawuhan bapak-bapak kepala desa sekecamatan Jogorogo. Jogorogo. Ugi Pak Camat Pak Camat Rawuh, nggih. Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Dandrame. Aku wedi lele. Lah ngapa ta? Nyebut karo Pak Kapolsek nek wedi ngopo? Lah awane kaya pengen dibedil. Umume. Ya ora, wedi le digaruk kuwi awakmu ora. Mbok ya nalurimu begenten iki dilerek. Lah kok pengen dibedil cak senjata tidak untuk menakut-nakuti. Monggo ngawekani. Nek ana tindak kejahatan sing ora iso ditolerir lagi. Lah ora wedi aku. Nek semasa iso pendekatan persuasif, nggih to, dari hati ke hati, ke masyarakatan, iso ora mungkin bedil kuwi pas ditamakke. Dadi jangan menakut-nakuti. Bedile pira, Lek? Loro. Kok loro? Bedil dinas ku nggo nembak ngurangi jumlah penduduk. Nek bedil pribadi nggo nembak tambah jumlah penduduk. Wah iya. Ya tergantung le ditembak no. Nek sing ditembak kowe apa ora tempuk peluru do peluru mah. Matur sembah nuwun Bapak, panjenengan sampun luar biasa rawuh ngestreni berkahi lan ugi mengamankan atas. Nek kata-katane jenengan iki jane apik kabeh. Babakan menapa lho? Mugi-mugi warga masyarakat Macanan barokah. Injih. Nuwun sewu jenengan usah ndonga ngoten jenengan agamane napa? Amit sewu lho. Nggih, kula alhamdulillah kula Islam, kula muslim. Muslim. Nggih. Nate salat jamaah. Alhamdulillah nggih. Kula tak nyuwun prisa ngapunten. Jenengan melu golongane wong lanang apa wong wedok lek jamaah? Menawi salat nggih kembali ke fitrahnya saya tetap menjadi jamaah kakung. Oh ning ngarep. Ning ngarep. Oh. Dadi tetep Ning ngarepe imam. Kok ning ngarepe imam. Mboten. Nggih di antara wingkingipun imam menika ya entuk soft nomor 1 napa nomor 2 napa nomor 3. nek aku tetep nyaman ning burine imam kok. Dadi makmum sejati. Manut karo sing kakung. Ngono kuwi. Bersih desa menika tradisi yang sudah mengakar wilanganipun para leluhur to. Nggih. Nyatanipun dipun uri-uri, dipun urip-urip kalian warga masyarakat Macanan. Tur Pak Lurah piyayinipun sembodo. Nuwun sewu, kula nembe mawon dugi sedaya administrasi sampun dipun lunasi klebet panjenengan pun tumut bukesi. Sembah nuwun nggih Pak nggih lho sesuk kena nggo suntik kabeh to malah. Jane mboten sah dilunasi bukesi ngoten kula balekke separo lah sebadet lunas. Deloke mirsani warganipun guyub nika mongkok bombong ati kula lancet to. Pundi-pundi papan wingi nika Agustus lak do demo to Mbak Mimi. Nggih demo. Solo ngoten Klaten pokoke meh kabeh ngoten niku. Namun di Ngawi Ramah tetap kondusif, tidak ada kekerasan dan pembakaran. Intine iki gampang oleh. Apa? Jangan mudah terprovokasi. Lah. Dimulai dari diri sendiri. Nek enek berita-berita jangan ditelan mentah, kudu ditelaah, dipelajari sik, kayak ngono to. Nek wong dhisik tuwon dhisik sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung. Omongan ki menakutkan. Ning saiki sak dawane gurung isih dawa jari-jari penyasing ngetik sing tidak bertanggung jawab. Lho, ngetik apa? Tuna rugine ora dipikirke, gurwaton iso nulis iso ngetik. Nggih. Aku nek tuna rugi kabeh lho kuwi, tuna rugi. Anu tuna bathine mboten. Ah nggih, ya maklum wis sepuh kok ya klera-kleru maklum nggih. Atas umur 50 jeh cantik kimplah-kimplah kok niki apa golek saiki cah 23 tahun wis do kisut-kisut. Waduh. Soalnya perilaku niku berpengaruh. Umur 50 dong tau gepok singgol karo wong lanang lak ijek wutuh to. Lah wong lanang do gila kok arep rak kok piye. Jenengan kula aturi, Nggih. Pak Camat menika nuwun sewu panjenenganipun Bapak Teguh Wahyudi menika Bapak Teguh nggih. rawuh wiwit sonten tur panjenenganipun insyaallah awal tahun depan itu sudah pensiun. Oh, Nggih. Mila dawuh saking Pak Jarwo supados
Pak Teguh menika dipun aturi minggah wonten. Oh ngaten, cocok. Boten ngira-ngira hormat Pak Teguh, Pak Camat. Kula aturi minggah wonten pepanggungan dipun jejeri widodari kekalih menika Pak, monggo. Nggih. Widodari saking Kanyangan Dandang Mangure, Pak. Neraka. Monggo tumpake prau, Pak Camat meninggal tindak mriki. Makanya Nek gur waton ayu tok, kok 30 kisot-kisot tok golek kijol. Ning nek dari hati ibadah. Niatono ibadah. Lah kok malah muring-muring piye to? Aku soalnya apa? Nek wong wedok nangis masalah ekonomi, aku jo iso mentolerir. Iso golek jalan. Nek nangis karena disakiti hatinya, 1 tetes air mata dari istrimu 1000 dosa nggo wong lanang. oh. Wong wedok sengoro. Lah kowe melu wong lanang apa wedok? Nek dum-duman sembako wedok aku. Intinya gitu, saling melengkapi, nggak ada. Bener. Memang imam keluarga adalah laki-laki. Tapi tanpa nur atau cahaya wanita, sengoro rumah tangga itu bakal cerah. Loh. Ki- Nur ini. Iki ibu-ibu anu merasa termotivasi. Aku nggak mau wanita terdolimi, aku nggak rela. Terdukung. Aku nggak mau Sing kaumku tersakiti. Ibu-ibu. Lah nek bapak-bapak alah lambene Sukimene ngopo? Ning apik lho, pituture apik lho, Mbak. Inje mesake. Nggih, tae. nggih. Kaya Wong wedok ibarate nur. Nur, Nur nek handayani. cahaya. Nek kaya piyai kakung kan tiang rumah tangga. Dadi kowe termasuk jaler. Yang jaler. Tiang rumah tangga. Dadi Kowe ya termasuk nur. Nur. Nur Saitoni Rojim. Intinya saling melengkapi, jangan Eh. mencari pembenaran sendiri. Leres nggih. Musyawarah untuk mufakat meskipun kadang kala beda karo karepe dhewe nek untuk Nggih. kebaikan, kemaslahatan bersama kudu Leres. tetep kudu egone diturunkan. Mula aku dandan ngene iki dienggo pengeling-eling kanggone wong lanang sing wis duwe bojo. Aja gampang kenggo karo rupa ayu. Rupa ayu, body seksi. Nah, kok lambe lah. tipis. Lah, kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha, ora nangis. Malah kan bedol pohong. Tolan-tolan. Tuas. Lah iya. Tuas bayar tok pohong. Tuas dosa. Padu karo bojone. Lah iya. Entuk pohong. Entuke pohong. Lah iya nggih. Kaya ngene. Nek aku tuwa kae lho. Lho sik to, nun sewu. Nun sewu, sing berhak menilai mboten jenengan. Nggih. Ini sedaya sing Monggo para lenggah. objektif panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nun sewu, Salah. sik, Sabar, sabar. dadi kualitas to. Survei membuktikan saiki Mbak Apri dhisik. Nun sewu para lenggah, kula nyuwun kejujuran jenengan. Mbak Apri niki ayu napa elek? Ayu. Rungokno. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Kula nggih. Panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nggih. Kok ndak darani kula, kok ndak darani njaluk diwahke. Oh nggih. Nggih, nun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Mbak Mimin niki tiang napa kewan? Anu. Sik kleru. Sorry. Jalma menungsa lumrah lho. Jalma menungsa lumrah, titah lumrah menungsa. Oh, nggih, Wujud nggih. bleger menungsa. Nggih. Sanes gendruwo. Nggih. Manungsa Rainaga. Monggo penyanyi Para lenggah nun sewu, Mbak Mimin menika ayu napa elek? Sik, Mbak Apri menika ayu napa elek? Mbak Mimin ayu napa elek? Ruwana. Nek sing ngendika elek mau piyai kakung banter mimin elek, berarti ndek karep karo aku ning ra ketekan. Waduh, kowe Pengen, GR. pengen ngayunke kula. Terus, nek jenengan kula kan pesan? pengen ngejar karir. Nggih. Dadi lu gelo wong gelo ki omongane sak ono-unine. Oh. Nek sing piyai putri ngendika anu elek mau jane iri dengan kecantikan. Temburu ya. Ngejar karir kok sangu mantol ning galengan. Nggih. Saiki jenengan berdua nembang. Nembang. Nembang napa menika? Nggih. Sing cilik isah nak gage nak. Kamu dutanipun. Kok nek sing aneh sarung aku sing rekoso. Walah. Min. Aku kan benerke terus ya ora masalah sih nek, tapi nek keseringan kan ya problem buat aku. Nggih, seksinipun panjenengan nggih, Pak. Nggih. Nggih. Cobi ganti rasa selindro sama. Slendro. Nggih. Mboten sing angel-angel, sing gubuk asmara mawon. Aji. Mergo pancen Kang Sukimen kulino ning gubuk dadi nggih. Ngoyak manuk niku lho, Pak. Wah nggih. Manuke sapa? Manuk ning sawah mangani pari kuwi lho, Pak. Pikiranmu iki lho, Pak.
Parine men ra gabuk iki lho. Pari gabuk kan iso werna-werna, iso tikus, iso ingser, iso wereng, iso dipangan manuk, kita nggawa mulih ning gabuk ngono. Oh iya. Dadi Mbak Mimin kuwi gurune terus Mbak Apri muridé nggih ceritane. Bab sinden nggih. Bocah wingi sore nembe belajar. Baik. Mang jenengan wadah paringi wadah kesempatan. Nggih. Dadi sing ditanjakne mendine seorang guru kudu nampilke muridé sik to. Nggih, kesanipun diapresiasi rumiyin. Nggih, monggo. Nyuwun dipalilah nggih, Ru. Nggih. Nggih. Ru. Nyuwunaken pangapunten, Bapak. Wis tak jaluke pangapura. Sing bener nih awakmu Mbak Mimin ku ya. Nggih. Coba aja ngisi-ngisi gurune. Ayo. Nyingkar nyingkur Singkur-singkuran ngene iki ya jes nek jatuh cinta nyawang ngono. ra roh aku. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur Sing ndang jaipong kok mangkat to pri tengaren wingi ning Kendal wingi ra mangkat wijin ning Kendal kae. Mas, selama enggak jumpa. Gogroke dosa ya Mas, salaman ngene iki. Nyun sewu ya Mas, wujudku elek nek kon nambung sing kudu mukrime aku ya wegah. Nah, Nek dibayar lah kuwi beda cerita. wis. Duda to Mas. Duda to. oh, malah buka wadi. Kok malah dicekake ora. Soalnya ngene, nek kuwi ndeke kancaku, aku ora mungkin wani ngrusak pagerayu. Apa yang saya sampaikan di depan itu jangan sampai nek ngene kan ora masalah, Mas. Kowe priya dewasa, aku wanita keloro dimongso rak ya wis ora masalah to. Noval, kowe iki dicerai pakmu gede kok malah wedi iki piye to? Aduh gedulmu kuwi. Ora menghargai kuwi dandan itepek lho. Lho, ngene iki dalani mripat kocak ngondarandir. Nggih. Kuwi centrae kira. Kira. Nggih. Kangen sangat kali Mas Noval to, Mbak Mimin. Kangen sanget kok yo. Oh, padha lanange dirangkul ora apa-apa. Cik ro lu yo no. Ya Allah, masih mamping. Masih mamping baju. Yo gene to Gur. Piye kok malah? Piye yo? Kok dikangeni kok malah urut kono? Panggunge kene malah uyak-uyakan tekan pawon. Iki apa ora mudeng kok padha mboten mudeng ilmune to. Ngilmune iki nek sing lanang pasif wong wedok iki sunahe tawa dhisik. Nggon agama ya ngono. Nek sing kakung pasif sing Mas kersake mboten ditawani kok malah do birap-birap. Kalau Mbak Apri, kalau Mas karo di Apri ae lho Mas, aku soalnya belum selesai masa nifas. Alah. Kan tunggu 40 hari toh. Upas ora ya. Nifas kok upas to. Iki mung suarane murite. Murite wae suarane kaya ngono mindah kaya apa gurune. Ayo. Yo Ru. Ragi sora atintinganipun gender Mas. Mergo wis tuwek budheg pisan. Ayo. Budheg 50 kurang 1 cahayune kimplah-kimplah duduh gule kok ngene lho. Mesti jenengan wis durungan to Mbak Mimin? Nggih, sekedhik nikmat pendengaran disudo. Nah, saya tak cek sik. Mbak Apri. Dalem. Sampe rungokne kuping teng tengen dep rene. Nggih. Sapi. Sing kiwa sapi. Lho, Mbak Mimin. Dedek. Nggih, sing tengen. Ayo. Sapi. Sing kiwa kebo. Lho ora padha, sitoke sapi sitok kebo ora. Selen. Penyan kalau wae ndika menawi sapi ki kan kebo lho Kang Mas, mbok ora gawe-gawe piye putri lho. Lho tegese ora akur. Mbak Apri mau sapi Piye kabeh. toh? Sing tengen Sapi. sing kiwa. Sapi. Nah, kae yo kae. Sing tuwek, ayo. Sing tengen. Sapi. Sing kiwa? Sapi. Aku muni apa kebo? Kebo napa sapi to Mas? Ya sak senengku lambe-lambeku dhewe kok. Larang kebo apa larang sapi? Kebo. Ya nek kebo mawon. Ra gathok to siji sapi sitok kebo kan mau sapi kabeh. Piye kakung ora ngono ki apa? Tak suwuk lho engko. Kok kaya Dewi Rantine. Padahal kok disuwuk. Aku tukang nyuwuk malah kok suwuk. Ayo. Ya gurune. Gurune.
menika semantanipun guru kula. Mudun lungguh. Oh iya. Kok ndak ndaran dipadhake karo sing belajaran. Ya tak lungguh. Wis ta lah. Aja ngisini-sini lho, ki Pak Camat, Pak anu tesih lenggah. Perjalanan 3 jam Klaten tekan Ngawi mosok swara bosok ya isin. Langsung Pak Lurah le nganti-anti kurang 6 sasi Mbak Mimin kedah wonten nek Mbak Apri gur pelengkap ngono. Waduh kok. Pak Lurah ngendika dhewe. Ayo. Mula kudu diapik-apikke. Iya, kudune kan lumantar Bu Kesi lumantar Pak Yoyok kudune kan wis ora masalah ya. Tetep njaluk WA aku pribadi. Ge argo apa? Menawa. Lingsam. Dhuwur. Kurang dhuwur. Lingsam. Keduwuran. Li. Sik Mbak Mimin, angger sakapane li kok sampean kaya bingung ya apa? Kayak malah giduh lah ngeri. Lingsam. Iki lek klarep ki telakmu kok, Lek. Meneng sik. Keep silent. Lingsam yen kan. Kanggo larasan. Lah, Lingsam. sapa kira gur li iki nggo? Lingsem. Oh, kurang cedak. Ayo. Alah. Lingsam. Ora. Lingsam. Guru kok gesot. Sido lingsem tenan. Baru kok awalan sik, Duk. Lingsam. Lingsam yang kemutaan. Suarane kaya kelelekan wedhus. Menika karakter pembawaan sih. Ciri khas. Ciri khas. Nggih, dadi khas kalih ciri akeh cirine. Ciri iki cacat lho, Pri. Lelampahan kang Alah, Nyapa disendal barang iki? ayan. Ayan. kontrol mic menika Kontrol. tebal tipis menawi mampil basanipun Eyang Titik Puspa menika tebal tipis. Nek cara wong Jawa sendal pancing. Dadi piye teknik mikinge? Kayak gaweanmu lawas Lek. Apri kecelakaan. Aku hijrah lho, Bre. Anu, Dian, wetenge dikebuk sik ping 3. Ayo, Nduk. Wis aja batin aku. Nulat semangate ra apa ping 3 ji rolu. Setan ratu yang demit randulit nirara kidul randudul debok basa aliak-aliok gete abang nyimpang betul-betul nyingkrih getih ireng meneng duwe bojo ayu marake kuru duwe bojo bagus ngati gerus duwe bojo banci ngangeni. Ngangeni. Aja ngantek koyang. Di bojo banci mare gelis mati. Lah ngopo? Golek nggone ra tau petung kok arep. Dirambang. Masih ngengkel kaya ban ae ora iki. Saiki bareng ndudoke kekompakan duo sinden saka Klaten. Ayo. Ya, Ya jiro lho. Cir, piye lho bareng lho. Aja ngantek mirang-mirang aku lho. Ora. Ayo Sekedap Mas. Aku pakai nafas diafragma apa nafas apa ya? aja napas ae. Terus Kosik 1 2 3. Terus. Tak keprok lho kowe men. Yuk, Cil. Tresna tulus nadyan ningku bekas Luar biasa. Dadi Mbak Mimin Mbak Apri iki pamane nyuara apik mesti entuk apresiasi. Ning upamane nek klerune, ora masalah wong pelawak kok, ora masalah. Diniati pancen banyol. Ya to Mbak Mimin, ya to? Anu, nek kula asline nggih pancen bosok. kowe terselamatkan lho Le. Kowe iki lak yoga macak sinden kowe iki. Lah aku arep dadi gero wis kalah karo Mas Taslim wis kok. Tapi carane nyasak madangkara ning carane men tak. Kowe lho, kowe nek ra dandan iki dajebles Pak anu lho Kamit lho. Ya ora kok Mas Kamit cah. Halo Mas Kamit.
Oke dan. Panjang Gusti Allah ngedum rezeki 1000 dalan kok sepencarane wis. Ya pas mangkat ngaji nih ya Mas Kamil. Lah iya. Ya Sus. Pokok diaturake ya. Yo pri. Yo gresik Mas Kamil. Aku angger gelem adus telaten mesti ya resik. Yo nak yo. Yo gubuk asmara. Ayo bayangane Bang Kamen nganggo daster nggih. Bandu lho. Kancane amon te, kowe ki omong apa? Ya gubuk asmara, tenes. Mas Imam ki. Musikalitasmu jongkok berarti Pri. Ngono ki kudune sing semat. Nggih. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri. Sembah nuwun. Menika wonten Nawala. Nggih. Nggih. Buat Pak Dalang Cahyo Kuntadi minta lagu Cinta Merah Jambu Cinta Merah Jambu dan Ela Elo. Merah jambu ora. Jambu kok lulusan pondok kok. Pondok apa pondok? Bersalin mau piye ngono. Oleh Mbak Tutik Mbak Winong wingi. Salam rahayu matur nuwun saking Pak Kadrin Maryudan. Pak Kadrin Maryudan ngersake Cinta Merah Jambu. Apa ilahi lo? Ayo. Apa ilahi lo monggo. Nggih. Ayo Mbak Tutik. Ayo pilihan dhewe sing ndi? Ayo. Mbak Tutik kalih Dik Winong. Ah iya. Aku nek timbangke kok seprapat jam ngono ayuku ya kaya Winong ngono ki lho nek Blokean. Ah iya. Seprapat jam kaya Winong lek setengah jam mutah malah. Elai lo ya. Elai lo. Nggih, apa-apa. Oh, enek instrune wingi wis dilatih ning Lamongan. Ayo. Nggih. Mbak Tutik karo Nduk Winong. Aku tak cosplay dadi sindane Pak Yoyok sik ya. Ya Allah umum. Alah padine pengen cedak aku kowe. Ayo. Kelas kaya nom-nomane. Mbok wis pri leren. Umur wis meh 33 lho pri lereno. Oh iya. Nek kepepet ya ora apa. Umur hanyalah angka, yang penting rasanya, Bung. Lah iya. Ayo nggih. Yo diaturake elai lo Mbak Tutik karo Mbak Winong yo. Mangga saking intro diyen, Cok. Yuk, siap Mas Danang. Oke. Tip ngono lho, terus kok. Lah ya kowe mula kudu sing semangat. Mulane ana pegawe sing pensiun ngono kae kudu ana aktivitas, jangan langsung tiba-tiba tidak ada aktivitas ki gampang jumpo, mbuh bercocok tanam, mbuh ngingu pitik, apa momong putu ngono. Bercocok tanam ki pojok kuat le. Maksudnya ki nandur apa warung hidup, apotek hidup lho, Jas. Oh, alah. Ora nyandak kowe jaman dhisik ngono ki digalakke. Waduh, nggih leres. Nggih to? Nggih. Mila saking menika gandeng ingkang mirsani kemawon tasih semangat Tasih kados semangat. mekaten. Nggih. Saya kula kalih panjenengan dados seniman ingkang dipun percaya kalian Pak Lurah Jarwo supados nglipur para warga. Mila sampun ngantos kendho, sampun ngantos nglukro. Nah, intinipun lak kula nderekaken sedaya para warga anggenipun sami ngungon, sami tirakatan wonten Sing mirsani semangat tesih kathah. Ibu-ibu lho nenggani ngantos sak yaketen. Lho direwangi Pancen aku nggo pamor sing marake ibu-ibu ki betah wungon kok, Ces. kamar telek. Kocok-kocok gek maem lho. Lah nggih tur teng mriki wah jan kopen Kopen lah sangat. niki. Nggih. Pokoke Hidangan kula banyu sak milih. kanca niku mboten nate sempat luwe sithik langsung diparingi daran unjukan. Wah, jan luar biasa. Jatahku sate disuwun Noval. Bude, kowe ora maem sate to kolesterol ngono. Dijaluk ning ya ora apa-apa. Ah, nggih. Kowe kebagian Lho, saiki pongko, disuwun saiki pongko jatahku. Lah nggih bar mangan mburi aku. nek Mas Imam ngene, anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Wah esuk-esuk mbok ora anarkis, kuwi mbok ora horor-horor. Aku tak Ya apa jenengan ben bengi iki gabung tanggapan kalih kula terus. Kita susi bahaya malah. Lah pripun? Lah jenengan ngincer terus yoga kula niku. mboten sebab akibat to, ora mungkin to wedok banyak ini ora ngono awal-awalane pripun mesti. Mesti ati sing mucuki to carane. Apa ora ana sebab akibat kok
munyal-munyal ngene ra mungkin. Dasare le menggatal kok kita. Iya. Matur sembah nuwun Pak Lurah kanca-kanca Kopen. Kula ten wingi nggih Kopen. Nggih. Jan. Tenan, mengke kula bungkus nggih Pak. Sapa ngerti kok tekan Sragen luwe meneh rak ya kena dicemiline. Nggih. Lah, saene piyai nanggap wayang niku ngoten niku. Dadi niki lak jane mboten dipitung to kalih Pak Lurah. Mboten takon kalih kula, Pak Dalang, njing darahe kanca-kanca sak jenengan mangke pripun? Ajeng ditebas mentah napa pripun kan mboten dipitung. Ning mesti otomatis saben-saben seniman sowan ngeten iki mesti dipun pahargya daran ingkang mirasa kados mekaten. Luar biasa. Dadi mbok upamane ya gandeng ra dipitung. Sesuk-esuk niku nalika kula badhe pamitan kalih Pak Lurah Jarwo, terus Pak Lurah Jarwo ngendika, "Pak Dalang, kula hitung darane jenengan sak kanca kersa mboten kersa jenengan kula potong 5 juta." Upama Pak Lurah ngendika ngoten jane ya ora apa-apa, anggere mentala. Nggih mboten. Wong Pak Lurah niku apa jenenge? Ya ini sembodo. Sembodo. Lho. Mula ya disembatani tenan. Betul ora, kan aku sing daging-daging tak kurangi to, Jes. Iki mau ya ana bothok ya aku ya entek loro. Ngono kabeh lah ngene. Wong tua-tua kula niku makanan sing nek kono pun mboten menengenke, Pak. Bothok serundeng wah nglawuhi. Tak bungkus meneng serundenge nek entek ketemu tak bungkus. Wah, kowe kaul no biasane ning omah gur dedak saiki. Dedak iku sapi lho, Bri. Omonganmu ya iso mataku ya rung katarak iso bedake dedak karo serundeng. Kok ya lah ya dedake katul iki lho, Mbak. Ya aku iso bedake katul karo serundeng kok. Mbak Apri, jenengan kudune lak kalih senior mongko nyambut gawe ya bareng. Nggih. Niku pirang mboro ki ngangkat kalian Mbak Mimin, dihormati, dihargai supaya panjenengane niku tentrem rasane. Lah, kok katul aku wis berusaha vegetarian kok arepan kok. Lho kula niku kurang sayang pripun to kalih Lekmen niku. Lho mboten kurang-kurang. Ndak biar pun kula teri napa-napa. Terima kasih. Terima kasih. Nggih. Nggih, Niki wujud sayang kula kalih Lekmen ngoten niku. Oh, ngaten. Dadi terus dijak gojek ngoten nggih. Jak gojek mungkin ndak sepaneng. Nggih. Kok malah opna meneh kok nek rajak. Ya copri setahun pindho kok ono opnam ae. Opnam niku bar operasi Pripun? sing dipadosi kula lho. Lah bapak mbokku wis ra ono golek sapa nak golek kowe. Niku tesih napa setengah sadar nika kalih ngatang-ngatang nika. Dek aprindi, dek apri. Dek aprindi. Lho, sepira luput. Padha kali kula wingi bar operasi niku bius kok, ngoten. nggih. Dadi antara sadar dan tidak niku bareng kula napa niku bar rampung operasi niku ngoten. Bu Kesi nyedak kali kula nangis, kula nangis. Bener-bener iki antara sadar kali mboten. Kula langsung ngomong kali bojoku, Bu Kesi, aku sayang karo kowe, Bu Kesi. Jane pomo sadar tenan nggih. Saya sayang kula kali Bu Kesi niku. Nggih. Nek Bu Kesi bar operasi kok sing diketok-ketoke kok Gus Ikdam ya lek. Lah nggih, lah nika sing pinter ndongakne lek kula kan. Wah, Pak. Cobi jenengan mang nembang napa ngoten. Nyanyian nak kakek nak sing halus ya monggo manut sliramu mau kan geradakan to sore mau. Ning Mbak Apri pancen bengi iki pancen mencorong tenan. Lah, Semunar nggih. tenan, beda lek dandan karo biasane. Matur nuwun. Abra ngejemah wayangan njan itu makan dok loro kok mesti kok. Ndoke sapa? Lho, Ndok apa? Dok ayam kampung Oh, lho lah kok iya. doke sapa ya doke Apa? pitik. Men semangat kok malah kita. Kaya loro ki lho. Lah iya. Afrika aku ngomong lurus dienggokke kono terus lho ndarani aku sing bosok lho kuwi ngono kuwi. Ngoten niku karakter pun pakulinan dijak apik ya angel Lah, minggok terus ngono kuwi. ya. Nasar ae. Dasare. Ayo nak kakek nak wong ayu. Slendro. Slendro. Genten tetep gentenan lho. Gentenan apa aku nek gak kowe to nak. Ibaratnya nek wong tega lah ra tega patine ngono kae to nak. Lah iya, Lek. Kok larasmu dhuwur, Bang? Aku nek ra menyuruh ora. Pelok barangnya cek kurang menyuruh aku. Napa Mbak Apri? Apa ya, Lek? Masa asmara ndonane liyane wae ya. Liwane. Liyane wong piyai cerdas, piyai kreatif kok. Ketake kok kaya wis
anu ngono ya. Chemistry. Templek karo sing gender ngono lho. Wis karo sekender kaya wis kawin ngono ya. Ora iso. Maksudnya mudeng karepe ngono. Lah iya. Kanggo jiwa bahasa nak dhewe metu kok angine gede. Mboten niku Bathara Bayu iki paring pakurmatan dumateng jenengan. Si Bathara Bayu. Nggih, Bathara Bayu ngurmati dumateng Mbak Apri menawi Yama Dipati ngurmati dumateng Mbak Mimin. Suara Dek Apri niku napa niku power-e luar biasa. Nggih. Ning sakniki rada cekak. Lah wong wedok udut kok telung slop. Ya abung sisike nggo sosial duntekke wong spros kok grotek udut. Ya wong wedok ki udut to. Maksudnya rokok ses kuwi lho Apri. Agawe ruciteng Matur nuwun lho karo Mas Taslim. Kalau iki kula ngampil Mas Taslim. Oh ngaten. Lomba campur sari menika marga Sukipan juara 2 tingkat nasional menika sing dibiji sing apik Girongi. Wah, nggih luar biasa Nuwun luar nggih, biasa. Mas. Nggih. Napa tembange? Gundul-gundul pacul. Napa? Jenengan iku kok gundul-gundul pat. Anu napa? Esemu gelo kalian tiwul Gunung Kidul. Menika garapanipun Maestro campur sari Gunung Kidul. Rapena Satiwul Gunung Gandul. Gundul kidul. Suwun nggih. Lah iya, atase Mas Taslim wis pinunjul to ning kersa ngladeni kanca-kanca gelem gladen sembah nuwun nggih, Mas. Iya. Ayo bawa. Lara napas apa lara? Ayo. Lara. Kok nek itu kok lanang. Apa kang si natya Upama mundut ta Sik, Mbak Pri saiki lek jenengan pancen sinden hebat tirokno Bu Kesi. Ceng kok ngene iki Bu Kesi. Aduh. Dimodali Mbak Pri. Sapa ngerti? Oh, saya. Nano. Ayo Bu Kesi iki. Ayo, apa? Upamutta Mbak Apri kok iso ngono kuwi, bebas ngambung imam. Wis ndang, ayo. Ayo, nggih. Ayo. Ora apa-apa to Mas Mang, gur karo kanca gur kulit do kulite kok mbok yo ra eman banget kaya kelangan bondo dunya. Waduh, kaya ngongrakan kowe kok le mbok ra banget-banget. Mbok ra awel-awel urip pisan kok cetil-cetil. Gur pipi aku tak pasrahke jiwa ragae santai kok. Gur pipi kok mbok ra. Mas Iman, ra ngajarke cetil aku. perang godo yuk. Maksudnya perangnya Bomo Narokosuro karo karo sapa lha sapa? Karo anu kae lho, Kikis Tunggorono kae lho. Piye, wani ora Mbak Apri? Nggih, nyobi nggih. Nyobi. Mboten eternalane nek nyobi. Nggih. Nono. Piye mau kok lali. Upama mundut ta rekmi Ayo. Mas Imam. Sik salamu ana sing kimawon sing kleru cengkoke. Pripun? Dadi lek imam enggak boleh deni ya, digabung ayo. Jenengan ae rek. Gandeng iki kleru jenengan mawon. Moh, engko ae. Lah nyanyi gaya aturan ya tanggung jawab. Lah rung anu sempurna 100% kok ya. Kok Mas Glondor njaluk barangke piye maksude? Suwe-suwe ya kok sebenarnya katut
Kena pipiku kabeh lek carane di sayembara ngono kuwi. Ayo, mbok swara wedokno lho, Lek. Tartamtu. Tarkumu. Tartamtu. Au. Rapenak apri rapenak blas. Lah wong iki karakter dhewe lho. Iya, Lek, heeh. Wong ayu ki bener kok. Ora sing nggen dhuwur ki sampean, ku sing ndek. Kok seneng mateni Mbak Yune. Oh iya. Lah kowe ape nek dhuwur kok, Lek. Kaya omonganmu. Malah ora ayo. Ibarat. Lah iki. Dadi aute ora apa iki? Ah, saiki ketinggalan. Saiki spite kudu cepet. TikTok-e lho nggih. Jajal kaya apa ibarat? Ibarat wong numpak aku. Wabrak apa kowe? Prau kok. Lah ya praune kan rada rono to ning nggon daratan kan ra iso. Dadi ngliwati aku sing ora mbatah. Lambe atimu ora padha. Men. Numpak prau. Jenengan ngerti anu kondang-kondange sindene Pak Anom Nak Yarto niku. Oh, Mas Yarto nggih. Jenengan mboten pengin nyinden terus macak lanang ngoten niku. Blangkonan ngoten. Kok nate kula ngiyen? Nate to? Nate. Lah kok ora diterusne? Mungkin masih pripun. Balik Ngeboti. Kok mundere greneng kono ae to, Pri? Apa kok pilihan lho ya go semene kae selawe milih aja kono ae. Lah, luka lamaku sama dia kok. Oh, pernah luka. Luka. Aku ya wis rojah-rajah. Dirojah raja dhewe asine. Aku nek ra diobrek-abrek kurang bahagia. Ayo. Ayo. Nek guru monoton enggak mau. Adepi Mas Kamit. Apa tuh garwane kono ayune kok ngono kok. Ayo. Lumampah tanpa Waduh. Muni hehe belum menjing obah ya. Jala ni. Sing rungokno nduk winong, vokal konsonan harus jelas. Oh iya. Temah. Hayo ha. Temah ana abape berbet teko kene ya. Lho, sinden Genzi kudu manut karo Mudeng, sinden Gento. Kok gento Gento gitu. ya? Genzi Karo gento. Pak nek wong seni iki lho jas aku sing jaman sinau ning kebon Pasinawon Pambiwara Kraton Surakarta. sah sinawon. Kebon Pasinaon Pambiwara Kraton Surakarta ki kan sekolah 6 sasi. Sing penting ki bener sik. Bener. Heeh. Terus dipenerke. Bener. Syukur bagi endah. Endah. Jadi jangan ngotak-atik manakala kamu basicnya belum bener. Jadi basicnya dibenarkan dulu, nek basic wis bako atau olah piye wae, atau jungker jebalik penting iso bali meneh. Lah kowe basike ora bener mbok olah piye-piye. Aku kan jari sing buru kebacut ki lho, aku kan wis kebacut bosok. Syukur to ngakoni. Temah gonceng agak jolek aku lingan Iso apike kaya ngono lho. Nggih. Temah. bisa temah mulai wani guroni winong. Iya, nggih. Nek sing jenis seniman sing penting pede sik kok. Pede. Jenengan pede. Lek ora pede mokal jenengan iso tetek ngoten niku. Tapi riyen nggih mboten nggih. Ancem Mbah Panggon niku wis bios ngoplok niku domben batu putih ngoplok berproses mboten ten sing instan. Oh, Saiki sapa sing ngerti kondange mimin ya Allah. Kondang banci ini. Langgam nggih. Nggih, monggo. Nggih.
Adeng tresno. Waduh, jan nggih apik. Jan kaya Mbak Uul suara Semara. April lho Mbak Uul. Kanjange Umi Apipa. Kok Wah, malih-malih terus. lho jam menika. Lamat wis katon tejani yen bom berangkat tangan jarak aduh kira-kira sinamang ambon Yen basangot wimbo patut nyonto jani koprak nani eman lestari yotan lilo wisawa sarepmo nan yen bebah sane kali nan kadang sak langgar mimah Pancen ya dasare piyai Klaten mula ya bareng nembang sing klasik nyatane ya mirasa tenan. Nggih ngono. Klaten. nyelehke rasa ya Jes kaya wis menep ngoten. Lah iya. Ayo. Klaten kok dilawan ae. Pacar. Sik. Kok geguyu to ora juga guyu. Pak ya bener to? Ya bener. Teknik sendal pancing kok ya. Ayo. Yo. Pacaane sarmo asri tansah kuwur eman wis lumayan kampung Mas Napase Mbak wis sepuh ya landung lho Mbak Mimin. Landung kan itu. Kalau Panjang. orang gelem umuk ten ngarepen memberi kesempatan kalau yang lain. Oh, nggih nggih. Ngalah iki. Wong Pak Lurah ngendika, Mbak Men seperti rawuh, penyanku angsare sing apik. Oh nggih, Pak. Mboten nyuwanten mboten napa-napa. Sonten mau sempat gluduk meh kemawon udan. Malah sempat gremes barang. Jenengan rawuh alhamdulillah terang benderang. Gusti Allah ngijabahi nggih. Sing nyuwun jenengan nggih. Nggih kula sak kampung jeneng wong resik kira nggih. Mas ora kontaminasine koneko ngono lho. Iya, pancen resik disikat raine resik ae. Kula nek polosan mboten dandan malah cantik lho. Nggih to. Ini kan untuk kebutuhan panggung aja. Gene nang IG ke gambare malah macak kakung ngge jas ngene ngono dene. Jenengan iki lho sing tengah. Lo alami kok back to nature. Kembali ke alam, back to nature. Iya. Kembali ke alam. Aja alami lembut lho. Nggih, sampun Mas Pedro. Nggih, sameneika gentes ingkang duet. Nah, Nggih. kula nyuwun pambiyantu kalian, Nduk, ya nang winong coba kaya apa. Nggih. Ndek winang nawangse. Winong nawangse saking Tulungagung menika, nggih. Menika nggih muridipun Mbak Mimin menika Mbak Apri. Nggih. Nggih. Dangu nggih, nderek jenengan Mbak Mimin. Dangu ngoten nggih.
Ning niki meletek langsung ayu. Lho dhisik kanggo proses remuk sik bareng. Lah kowe Seprene. ngantek somben ora meletek. Nggih. Ayo nak Minang. Nggih. Lintang asmara menika wonten pamundhut saking kadang-kadang ingkang kepareng monitor klebet menika sekedap nggih. Ugi saking pepunden kula Bapa Sukiman Bandung ingkang kepareng paring dawuh nderek ungon Ki salam rencang-rencang krumadangkara tuwin sedaya pandemen Ringgit Purwa nggih. Ndek ben menika sampun kepareng wayangan peresmian masjid. Wingi niku nggih nembe wayangan melih Pak Sukiman niku. Pak Sukiman sak menika nonton Sukimen. Iya. Saya pas men kowe. Mbah Nur Pak Sukiman mugi benjang saged silaturahmi wonten dalemipun kalian Ki Apri. Iya. Niki duetipun kali Lek Men to? Nggih, ngoten mawon. Kowe dadi MC siar kese. Oke baik. Hadir sebuah nomor lagu dengan judulnya Lintang Asmoro bersama cantiknya kota Tulungagung dan Nimas Ayu Winong Nawang. Nggih. Dadi Lenang lho, Lenang. Ngomong tuwek mas sapa? Suwek. Ayo gagah lho, gagah. Oke, aku tanpa gerakan lentik ya. Iya. Bismillah mampu. Ya, coba kaya apa? Yuk, Lintang Asmara diaturake nggih. Aja wigah-wigih ya, Nak. Aja don, aja ngedrop amor aku, santai wae. Wong sing don ideke dhewe lho. Kula ndredeg lho Pak. Meling kancane ya enek. Ndredeg Pak kula Pak. Kabeh kok. Wibawane niki lho Lah jan iya. ngedap-ngedapi. Pokoknya daerahku kabeh tak briefing, padahal kene sing remuk. Nek kabeh wong tak briefing. Ugi menika dipun monitor kalian dulur jenengan Mbak Mimin Mbak Apri. Ije sinten menika? Ki Jumbuh Siswanto. Oh, nggih Magelang Pakis. Nggih. Pak Dipun tenggani saking dalem nggih Rayu Wilujeng nggih sembah nuwun nggih. Ugi saking Mas Yogi Bagong. Wah. Oh, Medion. Halo Pak Petro, aku pun halo. Kula penggemar saking Madiun derek Mungon. Nggih. Mas Yogi Bagong, Bapak Ibu Ayu. Nggih niku. Monggo diaturake Lintang Asmara bersama Nimas Winong